lengkahing Gunung Goh Karno. Satriya Gong Nagri Ngalengka satriya panglebur gangsa Raden Harya Kumbakarna ing mangke kepareng talak Brata Nendra ing sukuning Gunung Goh Karna. Apa ta darunane mangkono? Karana Sang Kumbakarna wis datan kiyat amriksani lelampahan negari Ngalengka ingkang kinayoman ingkang ngraka Sang Prabu Rahwana ingkang tetela Sang Rahwana nyidra kelawan Dyah Ayu Rekyan Warasinta putri Mantili garwanira Sri Rama Wijaya. Sedaya aturing para kadang datan tinampi kelawan Sang Dasamuka kapura ingkang Arayi Gunawan Wibisana sinebrataken saking negari Ngalengka Temah Tempal Manunggal kelawan Sri Rama Wijaya. Sang Kumbakarna pilaur oncat saking negari Ngalengka ing mangke tapa nendra ing sukuning Gunung Goh Karna ngorok sesengguran kaya belah-belah no bumi kocap dereng petawis dangu ing mangke arep-pepeh praptanira putra Ngalengka satriya mbikukung ingkang kekasih Raden Indrajit ya Sang Megananda. Duh paman, kula ingkang putra Bikukung pun Indrajit ingkang abiyantara ngersa paduka Kanjeng paman. Paman Kumbakarna suwawi paman kula triwu nganggen paduka Nindra. Menapa paduka Kanjeng paman sampun tega dhumateng negari mewah bangsa Ngalengka ingkang dinten menika kedatengan parang muka Rama Wijaya sak para wadya bala wanara ingkang sampun mesanggrah wonten ing Swelagiri. Paman ngaturi uninga Eyang Patih Prahasta sampun gugur wonten madyaning palagan Sumawana. Kanjeng Bibi Sarpa Kenaka inggih sampun gugur wonten ing paprangan. Sumangga paman dinten menika kula dherekaken paduka Kanjeng paman kula triwungu nendra tumunten. Monggo kula dherekaken sawanten ngarsaripun Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Paman dasaripun Kanjeng Rama sampun kapang dhumateng paduka Kanjeng paman. Sumangga paman kula triwungu paman. Paman Kumbakarna. Sumangga paman kula triwungu paman. Paman Kumbakarna. Kanjeng paman kula triwungu paman.